Nyanyi kok mboten sias. Naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja banyak pohon cemara. Haha, kiri kanan kulihat saja banyak pohon cemara. Dia terus nyanyi. Sebel deh. Biasanya purun lo ya. Anjen jan boh. Juga mbak nyentas. Tidak sampun maam napa dereng? Sampun. Lawuhe napa? Sosis. Lawuh sosis. Diradit mboten babu. Ya, kok mboten babu. Napa? Kenapa? Keng napa? Mboten nyantuk. Diradit putrane sinten? Mama sinten? Tate sinten? Tate Nurhana. Nah ayah Diradit sinten? Ayah sinten? Pur sinten? Oh Purwaka. Diradit nek dolanan kali sinten? Kali sinten? Mas Bima. Kita tes dengan bahasa Ngoko. Radit wis adus durung? Radit wis adus durung? Dereng. Dek sing leres pripun, Dik? Dek Radit sampun Pak Pung napa? Dereng. Latihan sinau belajar bahasa Jawa lebih penting saat masih kecil. Soal bahasa Indonesia nggih kali mlampah nalika sekolah mangke. Yang penting Jawane ditamake supados ngganggu tata kramane saged sae benjing yen pun nganti diwasa. Dan nggih ta, Dik. Diradit nek donga maem pripun? Bismillah. Pripun? Donga maem lajeng maem pripun? Pripun Allah? Pripun, Dik? Mboten mireng ayah. Anten piye? Bismillahirrahmanirrahim. Terus Allah. Bener. Allah. Nyanyi apa, Dek? Diradit senengane maem napa? Dik, Diradit remen maem napa? Temene maem napa? Lawuhe napa? Nek enjing napa nek enjing? Nek enjing maem kalih napa? Nek enjing le. Nek enjing maem kalih napa sarapane? Sarapane kalih napa sarapane? Pecel. Nek siang? Nek siang napa?